Ngopo? Sik dene kan aku tak takok pisan meneh karo Ya. tekek iki tok yo gayamen lho. Takon senjata liyane sik dienggo perang Nek modern. era perang modern iki kayak kira-kira senjata sing cocok nggo aku apa kayak? Ketoke kowe pinter iki kayak. Ah nek iki tak goleke sing paling ampuh. Apa kuwi? Kaya sik papat nang ngarep kuwi. Rudal balistik. Takon apa ngono? Apa kuwi? Ayo jelas rupa kadal bagian lipur setitik. Sampeyan mau tekon apa? Sampeyan nek pamane perang, senjatane sampeyan apa? Garek perange kuwi karo sapa sik? Wah, odar kowe kayak iso jawab ora kowe? Ayo aku wis dong pertanyaanmu sing mengarah perang ke piye? sampean, sing perang sampean, musuhe kuwi mau satpam, berarti sampean mek nggawa iki pentungan. Wis cukup. Mingko. Iya nek sapem ya ora mungkin to Ora mungkin to ya Dik Iki niki kan. kanca pengamanan ya. Lah menawa ya kan ora namanya apa-apa. kita kalau Ora ada apa-apa. musibah kan ya nggak tahu ya Pak yo. Iya, satpam saka Israel siapa ngerti? Ayo. Heeh. Lah bahasa waduh lho Pak tekan Israel lho Pak. Nggih. Sampeyan sir tak kirim rono ye. Ah nek dikirim dono iki sesuk ana Sampeyan jam. dadi pelurune rudal. Ngene Dik niki kan. Perne ngono. Dik niki kan. aku Iki heran. sesuk umpama rampung sekolah iki dikirim rono dalam rangka pasukan perdamaian. Iki ana validasi jabatan sing cocok dienggo Kang Tukul. Apa itu? Nyun ngapunten, nyun sewu niki mboten saru tapi validasi organisasi terbaru. Iya. Apa kowe? Ya kuwi Dancuk Peli. Lho kowe saru lho, nek komandan kok Iki ngawur. jabatan anyar iki. Apa terjemahane niku? Niku Komandan Pucuk Peluru Kendali. Wah. Wah, Wis padha aku kuwi an. Ayo. encer. Ayo. Kendali. Ning sik kayak iki aku mau do mumet lho kayak. Lah aku ki arep dikirim nang ngendi mau dekne kan? Israel. Lah aku ki mikir skep go tanggal 22 kowe mumet tok malahan mbok kirim nang Israel iki piye? Ya iki ming umpama kok ya iki mau. Ya menawa sampean diiming-imingi dhuwit saem ya to, terus wi sampean lunasi sampean dikirim rono. Kan enak to. Keluargane sampean kan wis entuk dhuwit sampeane garek totoan nyawa ngono. Abot. Ra apa-apa to kul nggo BRI ini ya terus lunas kok. Iya wis lunas. Oleh saem BRI ini Iya. lunas. Ayo piye? Keluargane sejahtera ta kuwi an? Ya Sejahtera. sejahtera jelas. Nggih, pangkat bareng ya munggah ning almarhum. Iya. Leda rong sasi langsung letu. Ayo piye? Iya. Anu merta. Nggih. Ning TKT sing jenenge TNI utawi prajurit niku perang kan tidak untuk mati, namun untuk menang to, Pak. Nah niku lho, Pak. Nggih, kadang wonten slogan lebih baik pulang nama daripada gagal di medan perang. Ngoten. Latih. Niku lek teng wayang luwih becik Bali tanpa aran ngoten niku. Leres sami saneponipun. Tekek. Kowe Siap, nek Komandan. nyoto arep dikirim ning Israel, kowe pengine menang kok. Siap. Menang atau menangis? Menang komandan. Menang atau menangis? Menang komandan. Nah, cocok. Nggih. Kirim Kalau- mawon komandan. Kirim mawon niku. Ben menangis kowe. Kalau kamu pengen di Israel, kamu tidak bisa menang, kamu tidak bisa kalah. Tapi kamu itu hanya bisa selamat. Tapi Lek tidak kate Dik. menang ku gak iso, musuhe wis akeh ya to. Lek arepe kalah, awak dhewe wis kadung dikirim rono, awak dhewe otomatis kita tidak boleh kalah. Tidak Sing boleh bener ning kalah. kono kuwi selamat. Selamat tok wis Tapi ngeten untung. Dik niki, tadi udah diajarin sama komandan. Ngapa? Nek saya ke Israel, saya akan bawa dukun tenun se-Indonesia. Nanti saat santet aja semua ada mati ya kan? Lah kok dukun tenun? Teluh. Hah? Teluh. Ya, Dukun tenun iki berarti anu. Ya sepurane urung madang ki ya kupinge ki ya selenco e. Dukun tenun itu maksudnya itu pengrajin kain, Pak. Oh iya. Iya. mau ki landiku kepleset. Oh, kepleset. Wow. Dan lunyu itu. Nggih. Dukun Emang santet kamu sama dukun. sekarang masih percaya sama santet? Santet itu adalah matahari. Matahari di pagi hari itu Itu santet. sunset. Oh, itu sunset. Sunset iki ning jero kamar mandi ke lho. Apa? Ayo Kloset ki sing sak didek kae lho ben Itu ra reget. keset.
Keset iki sing Keset iki sing digawe iki lho, Pak. Apa? Korset. Korset sing tak nggo iki. Uduk jarik. Waduh, Pak. Aduh. Ini kan, iki kan ono sing tak takoki meneh, mau aku isih Kayak telu iki mau penasaran. pelajaran kae nek pas Bener. dienggo ujian minimal 4 kae. Alat utama sistem senjata perang modern iki. Nah, iki ono Iya. siji meneh. Kayak senapan presisi. Senapan presisi ki opo kayak? Oh, senapan presisi kembali lagi ke Iran karo Amerika mau ya. Jadi kudu anu sih kayak menghadap sih kayak dek ini kan. Nah, senapan presisiku seneng natap pandangan sing presisi. Ini senapan presisi dienggo perang ngono ing nggon wayang ngene iki. Lah kok kowe malah gombel kayak. Ayo latihan ora apa-apa to, Kul. Senapan presisi ki ngene lho kayak. Senjata yang dibuat khusus untuk akurasi tinggi untuk menembak suatu target dengan tepat, kurang lebih seperti itu kayak. Oh, ngono. Boleh tepuk tangan. Ya, masuk. Berarti kuwi anune kekere tokcer ya kuwi. Satu peluru untuk satu sasaran. Ngono kok. Betul. Oh, Nggak ada peluru iya. boleh hilang. Nanti Ya. kalau peluru boleh hilang 5 ya kali 20. Alah wong kuwi iki pengalamanmu wingi nembak nang lapangan tembak ngono kok entuk omongke dhewe. Nggih. Lah niki mumpung Mbak Niken teng mriki no badhe nembang nyanyi berdua no pripun monggo duet. Nggih. Ora Kowe iso nyanyi apa, Ket? Aku ki ngomong kuwi fales kok dikon nyanyi. nggih. Aku request ikut dek niken karena iki ning Solo. Lagune neng kutha Solo. Wes, Wis ya. Turu mesti mau. Aku pengen meneh kok. Ora iso dibaleni. ora iso dibaleni. Nggih. Soalnya ora nek danane. Oh. Lah kowe apa pengen nih lagune apa? Wis saiki aku request awakmu. Aku tak request. Oh, saka bola-bola siswa. Request apa bola? Lestari nika. Lestari, Dek Niken ada Lestari dek niken. request Ya. lagu Lestari. Oke? Oke. Ya. Nggih. Nggih. Duet sampai sampean sendiri sama joget. Nggih. Joget. Berdua joget, Pak, mangke kali ngumumne durpres mangke barang nggih. Nggih. Lane joget riyen, nggih. Aja fales jogete. Kanan kirine Mbak Niken. Ayo, nggih. Nggih. Nah, nggih. Tapi di antara dua bapak-bapak ini ada kesamaan. Apa? Napa niku? Hidungnya crop top. Wah. Kropos apa iki? Crop ki apa? Crop top itu caranya baju itu hanya seudel. Weh. Weh. Enuk nah lene. Ya kaya padha-padha wong Jerman ya maklum. Iki ngene Dek Niken arep kaya ngene iki tetep kearifan lokal. Oh Jadi iya. saka 207 siswa iki kena diitung sik model-model ngene iki. Ya nggak maido kok. Pun oke? Oke. Ya, Oke. diaturake yo. Lestari. Coba Lestari, ngomong, The nggih. Sing of Niken Salindri. Oke. Kalos.
Leleng kowe. Matur nuwun Leleng. Tembang menika ugi kula aturaken dhumateng para kadang-kadang sanidi di manapun Anda berada. Ugi ingkang rawuh wonten lokasi Saksi Lovers. Wah ya. Mbak Kiki tebih saking Pati, Mbak Nadia saka Blitar. Wah, kowe kurang ajar kan kayak mosok aku bajing. Monggo langsung intro kemawon selindro mawon Mas. Ya, coba kaya apa? Bajing loncat oleh Niken Salindri yang menjoget. Yo. Nyuwun ngapunten Ki Dalang. Nggih. Kula tosi Dek Niken menika piyantunipun alus. Nggih. Jebul ngluwihi tentara. Apa nggih? Dar dirder niku wah. Anu kayak Kula teng wingi mon ngewel teng wingi. Sampe ngomong terus ramesakne bocah nyedit terus iki lho. kayak iki sesuk nek dadekke gangli senam ae piye. Sename diganti ngene iki apik kayak. Matane kene wis. Apa Mas Hamang? Nanti keringetan lho kayak. Benar rudale arep meluncur malah omong ae. Kae. Oke, siap kan? Ya. Tarik ya, Pak. Bajing loncat ka astana. Aduh, ya Bapak. Abdi lepat narot santeti hangga
iki apik nggih. Bener kandamu kayak gerakannya kok tentara. Katanya kamu tadi mau joget. Gerakannya kok patah-patah tuh mbak. Nah, ini Gerak- mbak Wara ini gerakannya ini pelatih mas marah-marah tenan. Tahu nesu wis seneng dulu gerakannya. Gerakannya patah-patah kayak velocity ya patah-patah. Tugel gerakannya. Nggih. Gimana kamu tadi joget kayak gitu bisa nggak? Wah ora iso. Ketok men perlu latihan dhisik, Kul. Nggih. Mas Tekek kalian Mas sinten wau? Tukul Rahwana. Nggih. Niki sampun tabuh kalih Nggih. ya. Mangke jam 3 sebelum itu malah sudah selesai nggih Pak. Insyaallah mugi-mugi. Nggih. Nggih. Nggih, ugi salam hormat kagem Pak Agung Sudarmanto wi gurune Rambu Rangkung. Ayo. Kok do nusul malian? Ayo. Esuk Mas Dusun. Piye? Sinau tenan lho, Bu, ngalamat Ramunggah lho kowe. Adikmu kan arep Ramunggah. Dateng napa? Bijine abang kabeh. Ora apa-apa, ramunggah ora apa-apa, penting bayar. Iya. Abang rawa Pak semangat kok. Iya. Nggih. Terima Niki kasih. tasih enten. Oh, nggih. Saged. Monggo, Mbak. Iya, Mbak. Iya, nggih. Mbak. Kula tak mandhap riyen nggih, Dik Riyen. Nggih. Ajeng Terima kasih. OMSP, operasi militer selain perang, ajeng jaga serambi. Nggih. Kak Joko Serabi. Tambahi. Iya. Matur suwun. Terima kasih. Mohon izin. Ana tambahi, Mbak. Komandan, mohon izin. Oh, nggih. Kita pisan. Ayo. Mbak Pino, Mbak Birgita. Nggih. Mohon maaf kalau banyak kesalahan. Kami Siap. mohon pamit. Sami-sami Oke, nggih. diterusaken kali Mbak Niken. Nggih, Mbak nggih. Lencang. Yang penting sehat selalu. Tetap semangat terus. Ayo. Nggih. Semangat. Kira Datu 14. Semangat. Tentara kini ndagel ya patah-patah. Mbak Mira, kali Ayo. Mbak Munasiro. Mbak Dia, Ayo kene, ayo. Mbak Dian. Salah ya. Keplesing. Iki ning ndi iki Ken? Ning kene no. Oh iya. Ayo padha ngadeg kabeh. Nggih. Ora aja kabeh, tuwek-tuwek iki ora. Oh ngono. Wis sing tuwek ki wis ning kono wae. Ku ndak boyoken. Kene sing enom ki Lagune apa menake lagune? sing tuwa. Monggo. Oh, Apa? anu mawon Pak sing terbaru mawon. Panjongko. Oh ngidam sari Panjongko. Wah, tuwek Panjongko nakal ngidam sari. janan. Kanca-kanca aman panjang kok. Aman. Tadi sudah saya list Pak di grup Pak. Waduh. Nanti Madangkara latihan ini Apik materinya. iki. Aku percaya lek lagu Panjompong iki kena apik iki. Panjongko. Panjongko. Ayo. Terima kasih. Oke, Panjongko diaturake coba bareng-bareng yuk nggih tutupan. Yuk, dados.
luar biasa elok sedaya kemawon. Elok Pak. Mas Rame. Pedro. Nggih, yo. Nggih. Oh, Dong. Bacot lakon nggih Mas Pedro. Ayo. Ya iki perang durung rampung malah saya ndadi ayo. Ya. Yen petenge saya ndedet padange ndang teka.